Ayo nyambut gawe duduk wedi apa. Nyengkang kok ndak. Awake lemu cedhak kali Progo kok ninden. Monggo nek golek wedi ndak mengkeret. Apane sing mengkeret? Hah? Kulite. Oh, bekisik to. Lah iki nek dikum nang banyu terus dadi kisut-kisut ning ana? Heeh, engko ndak kisut. Iya. Jenengan pengen apa? Pengen kisut? Ra. Nek pengen kungkum golek wedi. Amah. Kae mau sing diutus maca sambutane Pak Bupati mau ya kanthi dalang Kisono Nugroho. Wah ciloko ya aku masih kirek-kireke. Sono iki kirek ya. Sono iki kirek ya, Mas. Sono iki bagus. Oh, sono iki bagus. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Lah gendah kok. Mangga-mangga Mbak Tatin. Atur mandat. Mbak Tatin sinden berbobot bobotipun langkung saking mulung dosa. Al-Fatihah tujuh Kisino Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Gentenan saiki Mbak Tatin, mangga jumenang ya. Tatin. Awas lu sang, hati-hati iki kledak kowe modar. Sinden galak ning viral iki ne. Mbak Tatin. Ayo saiki lagi terkenal dengan A jalan AA. Waduh. Ngene iki lho, nek langsung midon ki langsung senyum, aja mbek sengut. Ya senyum. Senyum ta iki? Nek senyum ki do seneng sikek ngono. Ya aku wis senyum urung iki mau. Wis, nek ngene langsung ngene lapek ngono. Dadi ciri khase ketok. Ya, senyum itu harus wong disuguhke penonton pirang-pirang kok besengut ulate kaya japraprot japaprot apa japrut japaprot wis kowe iki nek ora iso ngarani iki takon sik to jeplakprut jeplakprut piye kesuwen nek takon japrut japrut japaprut yo kena japrut yo kena iya dadi basa Jawa iki pirang-pirang tiba klumah dlosor krungkep ya kuwi termasuk basa Jawa kabeh basa Jawa kabeh ya heeh nek berarti nek air terjun kae yo berarti ne toyong klebak. Apa? Basa Jawa nek air terjun apa aku takon. Cari tiba akeh ono. Grojokan. Lah kok tekan grojokan? Kan air terjun. Heeh. Nek macem nek terjun nek misale awak dhewe terjun bebas berarti awak dhewe apa misale iki apa nek awak dhewe? Krungkep ngono. Krungkep. Ah ngono, krungkep. Nek ngene yo klebak. Heeh. Nek air berarti piye? Berarti toyo air klebak. Toyo. Toyo toyo ndlosor no karemu. Ya ora ya air terjun grojokan kok toyo ndlosor. Oh, dudu meneh. Sing tak karepke ndlosor iki menungsane. Oh, menungso. Nek basa Indonesia tiba iki ming jatuh tok. Ya nek basa Jawa ngene iki krungkep, kene kelumah. Nek ngene gegeblak. Ngene ndlosor pirang-pirang. Ya. Ya. Monggo menungso ya kuwi berarti. Ora nggo banyu. Oh iya. Ya ora ono kok. Ayo do nonton banyu gegeblak ngono ya ora ono. Oh iya. Ora eneng ya, Mang. Nek bangsa kirek bareng ya padha. Bangsa kirek kewan-kewan ya padha. Nek pitik-pitik ngono kuwi dhek kesandung piye? Ayo krungkep. Oh iya, pitik krungkep ngono ya iso. Pitike tiba ngono wae. Iya. Kok takon kirek bareng apa? Ya kan biasane menungso karo kewan dhewe-dhewe. Kae mau sing diutus maca sambutane Pak Bupati mau ya. Kanthi dalang Kisono Nugroho. Wah ciloko ya aku masih kirek-kireke. Sono iki kira ya, Mas. Sono iki bagus. Oh, sono iki bagus. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Lah gendah kok. Ya sono banget ya. Ya Seno iki sono banget. Iya, heeh. Sono iki bagus. Dadi Pak Seno iki sono banget. Lah ya pancen bener sono banget. Wah, sesa arta viral kan. Pak Seno iki sono banget lho. Ngono. Eh, dosa kuwi tenan kuwi. Eh manut Tatin dosa kuwi. Lah kok ora. Kowe mbusuk kae Lisa ngono apik apa? Aku seneng nek ana wong radong. Aku seneng nek ana radong sing elek aku kowe. Kowe ngerti sono ora sa? Ora, jare bagus, sing konsisten. Sok sono iki kire. Oh, sono kire. Heeh, wis gak diviralke. Iki sing ana Nugroho sono banget. Ora, bapak kowe masa tak kire-kireke. Kire ki anak asu, beda. Kok semene kok kirek mesti ngono ta kowe? Iya. Malah diudal-udal karo Elisa. Heeh. Iya.
Mbak Tati nang nembang apa? Pamundutan wis entek. Bengi iki tidak ada panyunan kowe sing nembang. Ya, ning kowe tetak tampilke. Nggih. Apa sah? Ya manut Mbak Tati iki saka Kulon Progo ya, Mbak. Oh iya. Apa berarti produk lokal? Produk. Ya, ning omahku kono ngisor. Ngisor ora ning dhuwur kene. Ora. Oh. Gembongan Kulon Progo. Gembongan Sukorno Sentolo Kulon Progo. Oh iya. Mbokne ya sinden. Ning wis almarhum. Nggih, pun Bu Sri Lunge. Oh, Bu Sri. Oh iya, saiki nerusake dadi sinden. Heeh, bapakne. Apa? Tapi kene kono omahe ketoke ra mung sinden tok ya. Hah? Ning kono omahe ke tulisane Salon Sri Lunge. Ono make up ada, salon bisa, wayangan juga bisa. Ngono barang ya. Dadi komplit ora mung sinden tok Sri Lunge iki. Ditawake kok. Iya. Ayu kok iya. Ora mau bapakku ngopo, Pak? Bapakmu apa? Blantik sapi. Iya. Oh iya, Mbak. Bapakmu blantik sapi. Ya sak kecekle bapakku. Lemah barang ya gelem. Lemah ya gelem. Kowe ya gelem sa. Maklar. Oh maklar ya. Yo nembang apa, Tin? Apa ya? Kae lho dia. Kae ana sing nyuwun siji jeman. Yo. Le wonge keri wae mengkone gonge. Siji jeman ayo. Oh nggih. Ha. Ben ajar mikir. Iya. Enggih bawa, Pak. Nganggo apa adake latihan. Alah meng tengon nganggo bawa kok le mbok renes-renes ngopo ngono lho. Aku iki wis nek sing jeneng pentas kene iki nek tembang iki wis tak haruskan pakai bawa ora usah dadak takon. Ya takon ya ora apa-apa nganggo bawa ora, Pak. Nganggo tin ngono iki kok dadak ya nganggo dadak latihan. Nah, aku iki nek ora disentak selak nyentak sik. Iya. Ki wong loro tok udur wae jan ra tau akur. Ra sono, ra iso nek ana akur karo dalek. Ora akur ya melu terus kok. Ya butuh duit. Ayo nyambut gawe duduk wedi apa. Nyangkang kok ndak. Awake lemu cedak Kali Progo kok ninden. Mong nek golek wedi ndak mengkeret. Apane sing mengkeret kok? Hah? Kulite. Oh, bekisik to. Lah iki nek dikum nang banyu terus ra dadi kisut-kisut iki ngono. Heeh, engko ndak kisut. Iya. Jenengan pengen apa? Pengen kisut? Ra. Nek pengen kungkum golek wedi. Amah. Iya, mayange penak kok golek wedi. Wiwitane. Aku arep ngombe sik apa Mbak Tatin iki oleh. Ngece, ngece kuwi. Ora, Mbak Tati iki ngelak. Kuwi akibate nek sinden sok wani ro dalang iki ngono kuwi. Ya ora, wong iki mergane watuk kok. Oh, alasan watuk kok. Tenan lho suara. Mungkin mau ora krungu lemu ehuk ngono kok. Bareng kon nembang kok watuk alasane. Jenengan ora ngetekke suaraku kaya gedhe-gedhe ngene apa? Heh? Suarane gedhe-gedhe ngene ora ngetekke. Ah suarane sing gedhe kok digatekke. Wong kowe ora gatekke aku nek gedhe-gedhe ra tok gatekke kok. Masa suara kan nek jenengan genah gedhe aku weruh dadi rasane. Weh. Blegere jenengan lho maksudte. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih jomblo. Aku arep tinggonku nek nggonku cetha cilik nek gedhe-gedhe ra dong aku. Iya. Soale awakmu kecil cilik. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gedhe, Paseno gedhe ya ora patiyo. Mene sapa sing ora patiyo? Paseno ora patiyo gedhe. Oh, nek Mbak Tatin gedhe. Ora gedhe ning lemu. Lemu. Heeh. Kuwi to, deloken kuwi sa. Ngopo? Mesthi arek ngece meneh ayo. Nggon geger mburi iki keplek-keplek iki demok. Iya iki lho ya. Soale kakehan mamah ceker. Ceker bener. Aku iki ora mung ceker pitik kok, ceker kuwi tau di mamah kok. Gilane, masa cekere wong kok dite. Wah, doyan cekere Pak Seno. Ye, mambu. Ora doyan. Nek sik ngrebab doyan. Tau kok, turu ning transit karo aku. Aduh, sikil aduh sirah ngono kuwi. Aku mujurono, dhek mujurono. Yo. Jempol kuwi di aku nglilir apa to iki ngono bodi. Mbok ngimpi apa ra dong aku. Ye. Padahal kukune akeh ana teleke barang iki. Cici.
Baleni mboten. Anderek san peke. Iya. Ora sah. Anderek san peke. Priya. Priya. Yung-yun ya. Ayo tirake kok. Bentara terus ka yung-yun. Wis iso gregel medun wis. Lalas. Pas peneran nek ora ya ora. Nena. Nena, nana, nena. Orang besok gitu. Ayo, pen-pen bingung kok. Selendang kuning. Oh, nu kok besok? Lah? Ayo, nonton jenenge. Neno, neno, kang saking, kang saking, wukir suara kurang permana ning wasis ngungro Angungrum marang bendoro Angungrum marang bendoro Tiah sulestio Pijer ngincang ake ales Dajarin joget sah, soalnya cahaya anu kon joget males Iya Gimana wae? Males, Mbak, nek males ya kuwi mengko lemake ora terbakar. Mutar. Jadi kudu gojet terus. Ya, aku manut kowe joget ya. Ya, ya dijajal ya. Digawe sing pencilaan sampean. Ayo awakmu ki men sudo. Ora aku arep takon ngene Mbak Tatin ki munggah medun ngene iki ora e dalane? Ora. Enggak, ngono aku. Oh, enggak, datar. Oh, datar. Oh, mulane kurang nek wong kene mesti akeh mlakune. Sikile do kuat-kuat ya. Kabeh munggah medon ngono kuwi nek nggonamu ya mlaku kowe lemu koyo ngene mergene. Iya, ora tau mlaku ngono iki. Tau mlaku rene rene. Wis nang omahe turu. Ya sing isah-isah bojone, sing masak bojone. Nggih mboten no. Tong. Terus tresno sesideman. Monggo. Luweh becik patenana dipanmu pisah.
liwat kincang, liwat kincang. Dangdut itu jadi ojo slow-slow banget dangdut ya. Ya. Dalin juga itu rak sigra ya mak. Ya, nangga. Urip ono pentasan ki sing totalitas profesional iya dituntut joget ya joget ora ming uplak uwek uwak uwek iya niki mah joget dereng wis sampe wis nyuwara iku nek joget iki kok nyuwara heeh angger tak tuntang tuntang tung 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 kok ngono ku apa ki mbok ora ngerti apa sok kirim mak kok ngono krengu ta kedian aku iya suarane heeh si mak kok si mak kek kok kek iya, sing cici lemu, sing cici cilik, iya sama niki wes, Mbak Tatin iya, matur nuwun iya, wis diaturake mak, iya ki
pamundutan wis tuntas no. Ya. Ning Wasmono sak lagu meneh ya. Ya, kagum Mbak Iin. Ya, sing daleme Kali Persing, Kali Gesing. Kali Gesing. Kali Gesing. Kali Gesing itu deket sini ya, Pak? Cedak. Ya bu, aku ora ngerti kok nggone ngendi. Ya. Kuwi duren, kon duren. Nggih, kula nggih bakulan duren kok, Pak. Sampeyan niku? Nggih. Waduh. Bakul duren. Pas awoh mboten sakniki. Dinten menika pas mboten awoh ning nek ambune nggih sok onten. Ambune durene. Nggih. Oh, mbok tak dulan tak ngambu kula. Nggih, menjang pinarak mawon ngen kula, Pak. Mengke kula tuduhi duren-duren ngen kula. Nggih. Wah. Ngersake sing kados napa duren niku werni-werni, Pak. Werni kok wangun banget enak kaya bakul tenan e. Kaya nawake duren niku werni-werni, Pak. Nah, aku ya sing seneng sing ijo kae tur rasane pahit-pahit legi niku. Oh, niku duren pahit. Duren pahit. Enten meneh duren pitik. Duren pitik niku durene cilik ning rasane legi. Oh, duren pitik. Nggih, duren. Enten meneh duren mentega. Wah, warna-warna ya. Mentega jerone barang dibuka kuning. Oh, karena kuning. Kuning kandel. Oh, iya, aku. Isine cilik. Eh, tapi cilik. Tapi kandel. Kandel. Oh, cilik tapi kandel. Iya. Oh, iya. Ana meneh duren montong. Montong. Wah, oh iya, yang pada suka itu duren montong. Ana meneh duren petro. Ana ta? Enten. Durene dawa. Nggih, paling gede meneh duren celeng. Oh. Duren celeng onten, Mbak. Ora serius, Mbak. Ana tenan apa? Nggih, enten. Oh, duren celeng. Berarti ana duren genjik. Niku set kece. Ya botol. Dibuka warnane ireng pahit tur marai mumet. Iya. Duren genjik ya ora. Duren celeng barang ya ana. Iya, ya werna-werna ya, Mbak. Pilih badhe ngersakaken saged pesen kalih kula. Siap, sesuk nek pas prei kula kanca-kanca kula jake mriko kabeh. Bendo. Waduh. Bayar dewi-dewi. Nah. Dadi bakul duren iki aku kudu sabar lho, Mbak Elisa. Oh, kok saged kudu sabar? Lah ya arep dambu-ambu dambung iki kudu manut. Oh, diambu-ambu terus, kurang mesti tuku ya tapi. Ayo, dambu terus diteblok-teblok iki ya manut kudu. Oh iya. Penuh kesabaran. Penuh kesabaran ya. Iya, duh. Terus rugi ora, Mbak, kaya ngono? Ora ana rugine wong bakul duren iki. Ora ana rugine? Wah, wis batine akeh. Amin. Diambu-ambu ra dituku ya ora rugi. Ya ora ngono kok ya. Ya nek mung diambu ora bayar apa-apa, ni nek wis dibuka dipletek kuwi kudu bayar. Oh iya iya iya. Kok Elisa kok lek takon kok diambu-ambu ora bayar ya ora apa-apa. Aku soalnya rata-rata doyan duren, Pak. Dadi makane kudu takon. Ah, payah kok. Lah kok payah? Oh lambe. Wong iki duren ki ngono kuwi nek sing seneng seneng banget, sing ra seneng banget. Mambu wae iso marake mumet. Ngene. Mumet kok mumet? Iya. Mumet ya mumet. Mumet, Mak. Ngaturke napa, Mbak Iin? Ya. Nggih, menika tembangipun podang kuning langanipun Pak Lurah menika. Oh, Pak Lurah niku remen iku podang kuning. Saliyane bakulan duren aku ya ndek hobi ngingu manuk kuwi lho. Oh, sing ning Pandhok. Heeh. Oh, nggih, nggone Pak Seno ya ana. Apa? Manuk ning pendopone sesuk tak colongke. Waduh. Kok ngajari elek to iki. Manuke Pak Seno cilik apa gedhe? Cilik. Cilik. Kaya tau weruh sa. Cilik tapi manis. Nek ocehane piye ocehane? Kok ngerti nek manis? Ya wis tau mbok ditelok ning vlogku ana. Ora nek manis iki kan kudune dirasake. Manis. Ya kaya aku ngene manis, di sawang manis ngono. Manukku manis ya. Lumayan ana sing ngalem. Yo, dibawani mboten, Mbak. Oh iya. Neno. Bawane pucung mawon, Pak. Oh, pucung kena. Aku bingung. Yo, bingung mergo apa? Saban dina mikir manuk. Wis rasa dipikir ben nang kono wae. Lah ya kudu dipikir mengke nek ra dipikir iso mati lho Pak nek mboten dipakani barang niku. Nah, ra sapakani nengke wae. Mikir manuk podang.
bapaknya piro ya mbak? Aku rong tau adol. Oh, rong tau, tak ada dodol tenan. Iya, takon manuk barang itu harus ngobos aku. Lah, tak ada kayak bisnis so. Engkau nak aku nyolong ini pak seno, itu piro lumayan. Lumayan. Orang mendoyo mas sun pikat bu lute pendong. Cita kaya sok bawa ngene iki sing tren ning daerah kene iki bawane podang kuning iki pocong nak. Ya aku bingung mikir manuk. Heeh, srapopo. Mangga, ya. Esok awan. Esok awan. Ning omah wis ora krasa keluyuran anggolek sing saya.